tinggal kaya ngono kala Bendana. Wis merga menungsa loro kae mau. Sing jejeg Begawadana karo Patih Sekuncina ora mungkin kelakon kaya ngono. Mergo aku apal pambekane Kakang Brajajegna. Piye Yayi apike? Matur Kakang Mbok Ayu Arimbi apa? Sing dumadi ora sandadak digawe-gawe Kang. Apa mutut diaturake Kakang Mbok Ayu Arimbi? Yo aku manut karo kowe Brajamusti. Brajamusti mandheg adhiku tak bagus. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Kakang Brajadenta ya Yayi apa Kakang aja enggal-enggal kowe budal saka ing Glagah Tinulu. Apa ingkang dak kandhakake maupun Kakang njaluk ngapura nganti kesluru ora kuwasa ngampah mubal babaling kanepson. Wekasan kewetu caping pun Kakang nundung kelawan Siadi mau singkirna saka pikirmu ya Brajamusti. Ya ora dadi ngopo. Lah kok dadi kaya ngene kahanane. Sapa ingkang paring tirta kaweningan marang Kakang Bosik? Aja ngrembug perkara tirta kaweningan. Nanging nggonku nututi kelawan Siadi mau sayekti ming bakal nanjihake mbok menawa Brajamusti ana petungan liya tumrap kekarepaning Brajadenta. Petungan liya piye? Kaya ta nggonmu bakal sabiyantu karo pun Kakang. Woh ladalah Kakang sing gedhe pangapuramu. Wiwit bocah biyen Kanjeng Rama Prabu Trembaka tansah mulang karo anak-anake nadyan wujud buta tetepa marang jiwa kasatriyan. Ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Aja netepi marang tembung buta ingkang betah buteng aniaya.